Wah, sampun cuaca. Ini oke kalau itu bangkanya sampun. Sudah mau apa? Ini mau dokter ragan sih. Dokter orang dia kaya, dia kepengen dibujuin dan mesti. Umpama kalau aku seneng Ampun patos bawa. Oh, bila itu sakit. Omah-omah. Rawat sehat dengan mesti jangan sampun patos. Tak rewangi kangen buat kenapa-napa. Iya. Iya. Anjir, patok kalah loh. ayo ini saudara ini tak jangkit duit nganggur kepengen dibujuk karo anak setan cantik orang kelakon kowe sak karo bingung duit ya monggo yang bisa terlibat kowe sopo sing dhisik komen perkataan kita salah yo kuwi sing sopo iki enggak dapat bakalan rumiyin iki dibukti boten diputar saya dengan tamat janji ya kok janji ngopo ras Kanggo siramu kakek aku Krisna kawanku opo wae bakal tak lakoni waton kurang jaluk cumili tangan bulan rasa kono jadi kang mas numpang